ono sesuwe omongan tukaran sak dalan-dalan masalah emang sepele digawe gede wong wedok kono kene kok padha wae tangga kere malah diece tanggane sugih diitung tuyule Pak matur nuwun Pak sama ngomongi tok kanca-kancane Pak ya mangan golek sampingan bro terima kasih ya goro-goro kata-katamu ki lho nyapa masalah emang sepele di